Jenengan yakin napa mboten? Sedaya agama niku mungkin bakal selamat menawi prilakune tiyange sae. Nek kula yakin, Bapak. Yakin nggih. Sing agama Islam, Hindu, Buddha, Katolik, kepercayaan asal prilakune sae matur suwun kula pitados. Nah, Gusti Allah tiyang Hindu, tiyang Buddha, tiyang Nasrani, nggih, lan tiyang kepercayaan, tiyang Islam niku kinten-kinten benten-benten napa namung setunggal. Nek pemanggih kula nek jejere urip sami setunggale. Kados kula panjenengan jaman rumiyin nek kalah ibuke biyung. Ana sing mbok, ana sing emak. Berarti satu Tuhan untuk semua agama ya, Pak ya. Nggih. Saya sedoyo. Nah, nek misale gada Tuhan piyambak-piyambak ngoten niku lak saged debat sesama Tuhan, Mbah. Mboten saged niku dereng saged ngraosaken jejering urip. Mboten masuk akal nek Tuhan niku langkung saking setunggal nggih. Wonten nggih niku raga wadak. Raga wadak kali raga alus ngoten nggih. Wonten. Terus sak mantune pangeran utawi Gusti Allah niku ndamel alam semesta jagat raya menika. Manusia pertama, Mbah, ingkang dipun damel Gusti Allah niku sinten? Nggih, saking Bapa Adam setunggal tok. Bapa Adam niku tercipta kembar kali Hawa napa pripun proses penciptaane, Mbah? Niku diandhape sing disebut yang umum kathah Gusti Allah. Nalika wonten kasuwargan niku pun kempal kalih sing kuwasa. Maksudnya diandhapke niku diandhapke ten pundi, Mbah? Diandhapke teng donya. Lha berarti surga niku ten dhuwur nek ngoten, Mbah? Nggih. Mosok surga ten langit, Mbah? Mboten teng langit. Langit niku alam. Terus damele Nabi Adam niku lho mosok cucuk langsung kudu ngoten, Mbah? Kinten-kinten. Kan kula tandha rikala Bapak sak rombongan wonten daleme kula wonten pengrompoke kula niku gumblundung kados endok. Lah pecah nang endok wau tek munggah dados gelap nek nyamper tiang mboten mati. Lan uape niku dados lesus utawa putri biung. Lah pecahane klotokan niku dados bumi-bumi sekiing bumi mengko. Niku sih dereng mudun tasih tong mriku. Didunke plek niku jagat pun dumadi nanging nembe setunggal tok los. Mboten kadhasane segara, mboten sing utuh. Banyu mok ning pinggir tok. Jagat sak menten agenge nggih, Mbah. Niki menurut panjenengan proses tiyang kathah kan ini badai digulung sewa danten. Nggih, iki sing digulung napa menungsane? Sing digulung mboten jagate, ning pokal menungsane sing lampahe pun pesaneten ngliwati aturaning urip. Nggih, nggih. Tetes mboten terus trompet. Mboten wonten. Mboten enten nggih. Mboten. Penemune tiyang Jawi mboten enten trompet niku nggih. Mboten. Oh, nggih. Terus nek ngoten kula kan saged anu, Mbah. Oh, berarti jagat itu selamanya akan seperti ini. Ngoten to nggih? Cuma wah kingsire saking kahanan utawa alam menungsane. Soale mun jaman riyin ya. Nggih, mendok kiamat terus ya, Mbah. Mboten kiamat-kiamat ya. Wonten tapi kiamat yang kiamat. Nggih, kita akan mati ngoten. Antene urip tetep enten patine. Mboten enten sinaosa ula mawon nglungsungi saged mati ya. Oh nggih nggih. Malih tiyang. Mboten enten. Wis sedaya urip niku mboten enten. Tasih menapa? Nggih. Niki kula nerna jawabane panjenengan masuk akal ta. Tetese
menawi Gusti Allah niku wau kan panjenengan kan sanjang to nggih. Menawi kula badhe nyedhak ten ngene Gusti Allah liwat manembah nggih. Lah, menawi sampun cedhak ngoten, Mbah. Nek misale kula telak kali panjenengan kan nyuwun napa-napa kan jenengan sukani to nggih. Nah nek menungso cedhak kali Gusti Allah menika sampun celak sanget nggih. Niku batin napa-napa ngoten nggih saged tembus nggih, Mbah. Mboten saged, Bapak, malah entene mung wedi. Wedi. Nggih. Mboten malah nyuwun-nyuwun. Mboten wani. Nek nek mboten wedi kula diparingi amplop to dhuwit rak bendina. Oh, ngoten. Mula bener niki enek-enek mok salah. Salah tok berarti. Cedak malah wedi. Cedak malah wedi. Nah, kersane telak niku pripun, Mbah? Nggih mila niku sikap utawa perilaku. Sikap utawi perilaku ingkang kepripun? Ingkang leres-leres ampun bodhonan utawa nggurui. Utah apa tujuane apa enek. Kalih dilambari niku wau entene mung ngaji rasa. Ngaji rasa nggih. Nggih. Nggih, nggih. Terus niki Mbah, biasane kan enten nek dalu menika lare alit, Mbah. Mumangis, Mbah. Mboten saged mendel-mendel. Niku nek wonten apa mboten rapalan Jawa saged nenangaken mare alit ingkang mumangis wonten niku, Mbah. Wonten. Umure pinten? Ya namine mare alit. Nangis kan reni-reni enten sing nangis karena pinter badane. Enten karena nangisin niku muntah. Awake kewarasan. Niku namine muntah tetep diganggu. Nggih, sing diganggu ingkang kula maksud. Nggih. Pripun enten rapalane nopo mboten? Wonten, wis gadah utang malih niki. Oh. Sumut daya sura nggih. Dicicil sak niki mboten saged, Mbah. Nggih, pripun nggih, ngapunten. Nggih, nggih. Kula jane tasih kathah pertanyaan, tapi sebelah kula nipun ngantuk suwe danten ya, Mbah. Tapi mboten napa-napa. Suro niku memang bulan ingkang paling pas damel nurunaken ilmu utawi mejang sanak sedulur sedanten nggih, Pak. Matur suwun mangkaten. Napa mawon mungkin ingkang badhe dipun pedhak tanglet napa mawon badhe dijawab mungkin. Nggih, ngapun ten dalem Bapak sak sedulur. Kanton mirsane kekuatane ingkang nyuwun mangke kiyat lan botene. Siap. Nek boten kiyat kula lah boten wani. Enten beban utawa walake. Mbah kula nanti disanjangi tiang dawuh ingkang sejati menika trosi ten gening lebete manah Mbah suarane. Boten ten gene talingan utawi pangrungu. Nah, menurut Mbah Garing pripun? Nek atur panjenengan wau niku kaleresan. Mboten teng dene parungon halingan mboten. Teng batos. Teng batos. Nah, dawuhi Gusti Allah menika duwon trocos utawi namung sekedhik mawon, Mbah. Mboten saged tujuane napa pinten padha sampun. Oh, berarti sak cekape ngoten, Mbah. Nggih. Sip. Boten enek dek grambyang. Grambyang boten enten nggih. Tupuwo ngantos 10 menit ngoten nggih. Nggih, Gusti Allah kok dawuh dak manut dawane, Mbah. Tapi memang kersane tiang niku saged angsal dawuh memang frekuensi hamba itu harus mendekati sang pencipta nggih, Bang nggih. Nggih, kedah suci, kedah jujur, mendekati sifat-sifat ketuhanan nggih. Nek dikeki amplopong ora gelem nrimo ngoten nggih Pak nggih. Matur suwun mekaten lampahing Mbak Gareng. Untuk dilawahi tit alit. Oh nggih nggih nggih. Apa kados wau Mbah, kados wau kan jenengan ningali danyan nggih. Niku pripun Mbah? Danyange medal piyambak utawi enten swara tanpa rupa utawi
antepi batos mawon apa pripun, Mbah? Dibocori, Mbah. Mboten niku dijawab ngagem menyang dupong, tetep dugi yang Mbah ngendikan. Nggih kados kula panjenengan. Mula ten kalih sing manggen teng kidul mriku mboten teng lor mriki. Sing cingkal bakal. Ketinggal. Nggih nyata nek kula, mboten jarine. Maksudnya ketinggal ini ketinggal wujud nopo? Nggih wujud tiang. Wujud tiang. Nggih. Damel ageman nopo, baju nopo. Agemane ngagem blangkon busanane wau cemeng cuman enten loreke. Batik-batik ngoten, tapi cemeng. Tasik nem utawi sampun sepuh. Nggih, carane pun rontok setengah tua dereng sepuh sangat. Jalur nopo istri, Pak? Jalur kali istri. Jalur kali istri. Nggih. Niku pasangan memang. Nggih. Oh, nek sing teng mriki jalur lor mriki. Ngoten nggih. Apal kok tiyang mriki ya. Nggih, nggih. Mau gaul kok. Nek entek ukarane. Lah, ketika panjenengan kepanggih bangsa-bangsa alus nggih. Niku biasanya tiang niku lah levelnya benten-benten, Mbah. Yeah. Enten ingkang kepanggene niku lewat mimpi, lewat supeno. Enten ingkang sak kelebatan. Enten ingkang saged salaman. Nah, jenengan napa nate gadah pengalaman iki jane dudu menungso, tapi aku tahu sentuhan tangan langsung. Sepuro nenek sing kula lampahi sentuhan mboten wonten. Nek kang sak cengkang nggih. Sak cengkang. Nggih. Kepanggih sinten niku, Mbah? Lanjut nang ngendi kan nyuwun babare danyange mriki. Oh, mboten sak lintune mriki maksudnya. Sami. Ane terus ten gene daerah-daerah lintune niku napa mboten nate, Mbah, dipanggih leluhur-leluhur. Nggih, nek disuwun kepanggih nggih kepanggih. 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 Niku mediane namung dupa kali menyang niku mawon. Nggih, nek kula. Tapi tetep jenengan ngrapalaken ten batos. Nggih, dijawab. Dijawab. Nggih. Nyuwun kepanggih peseduluran yang rasa sejati makanya berduji atau Mbah Gareng menikah nopon menawi dalu nggih tasik manembah meditasi utawi sujud nek kula nek dalu nggih sare Pak sare nggih wong nek riten makaryo wonten nggih kula dhewe winginane niku ten ngene klopo dhuwur Mbah kula tangleti jenengan tirakate nopo Mbah jenengan manembahe pripun Mbah? Tirakatku manembahku kuwi ya laku jujur, ora tau iri, ora tau jengki, ora tau mutakil, ora tau elek-elek liyan, ora tau ngrugekke liyan. Jenengan setuju napa mboten ngoten niku? Nek ngoten, ngeten Pak. Nek estu dilampahi. Nek mboten. Niku leres nggih secara teoritis nggih. Nggih. Nek saged dipraktekaken nggih niku sedatosipun ibadah nggih. Nggih. Gak kok mau julungkar-julungkir tok terus kelakuannya ra karu-karuan ngoten nggih. Contone kula dados sepurane nggih, asepuan. Terus nonton sing mriku piyayene ayu nyuwune ngaten-ngaten terus kula duwe rumpik pikir seneng. Ayu putih rumpik bangir ya, Pak. Mboten kena. Nggih seneng cuman pas seduluran. Nggih. Mboten niku rime kedah takram nggih, Mbah. Nggih mboten nak otomatis. Otomatis nggih. Alah. Dung cakam dung rujuk kok. Otomatis. Mosok saged otomatis, Mbah? Nggih. Mboten menungso berarti. Otomatis.